Nitya wadoni buwarsina mamezuna dewe Tiang kerok tohir panitia muda Di Medan di Minangkabau sabah dewe Ayai Agus Salinekti Bapak kunci waspana kang ditembang Bunda begaul nopati gede Mas Willy singan ning Palembang kang ditembani Bapak kunci waspana dewe sareng Mamalura Pranggong Mamalura Tawasari wilujeng kepanggi malih sesampune matur kesuwun Butil travel minangkane kang ditembang Kajalali kang selawase kang butil travel kang ditembang Malura Prangko Malura Tawasari Nok Dewi Sinane Hongkong kang ditembang Sorang kang lebih gaul bunda lebih gaul Bilang kocok sampunari Adaya denok bundai denok Ajangali salawase Mimi eden di wong sabang Ayai denok Sesepuarahan lor Simiramaken Papa Febi wong Sabang Dewi Mama Lura Pranggo Mama Lura Tawasari lalu lalu Siriwan si bagja diri Ketulis kegawang janji ngadati digawa minggan digawa minggan emane wong seduran teganing warase teganing warase ra teganing larane ora teganing patine Mama Lura Pranggong Mama Lura Tawangsari kang ditembang Mama Lura Tawangsari Jalali Mama Lura Pranggong Mimi dan di wong Sabang ayah Gus Salim Mama Yanti Doni Minang kasing ke budaya Jawi aja lali Selawase Nok saring kemong Sukadadi Kang Gurut Sarudine Gede Minang kasing tembangi sing ditembangi Mastaka ning sedina loro kiyun
perasaan beda kaya sepanti dinding dina kanon cilik sabagedeng sumadot rasane ngati sumadot sinok caringkem nok caringkem wong Sukadadi sing hormati ya ora subran ora sabren temen nyawang panggonan aku alas blendung antik kadelenge surem dening paribawane tak rasakaken panas awak aku pada gatel mama lurah kandang mama lurah tawang sari kang lebih gaul bunda lebih gaul nyawang gegodongan samya reges prokotut nganti pilar dening unine lan kabeh bangsaning jin bangsaning guryang sing manggon bebarengan kelawan aku ananing alas blendung papai baby wong pojong dewek mimi dendi wong sabang iya tok rongok-rongok nane ibarataken pitik ketinggal dening babone sambate kaya grantang hadulara kelawan pati nok saring kembang Sukadadi nok saring kembang Sukadadi dewek sareng nok wati keding Mas Willy singanane Palembang mulane kabeh bangsa ning guryang bangsa ning esis Sirajawati yen masih ana tapak wayang-wayangnya aku balung mastaka tekan ngendi bae jareng basane aku bakal dampingi sira-siraan kabeh bisa dipungkir kadar bisa dikumpang ayah salim papa kunci wastana keding wis barang tentu blenakeng siraya blenake aku balung mastaka ya ning lebak hien aku balung mastaka ora bakal menang kelawan meneng sumajane pengen weruh sapa kang wani ngusik ketenangane aku lan kabeh bangsa ning guryang aku pengen weruh ning waktu kieu sangat calus sadewek keding minangkane aya pasa dewek maka ngormati wah hadleng ning matane aku ananing penawat kidul nganti peteng dedet halimunan
apakah bakal dumadi hananing panggonane aku? Ya, aku pengen weruh bakal ngamat-ngamati sing kadua niki. Mimiden di wong sapang aja lali salawasti eling-eling eling-eling mama kak eling hari eling ngasih eling ngamungkung ning dunya aja ilok tutuk ya marah nafsu sing mantak kadukung ragane masing ketempuan Bapak Haji Sukanta sing duit telaga sari aya kapi wong pengawan dewek kan putining kelungan sing kritilan ngati-hati apa ya kepi Mama Haji Sukanta keding sing duet telaga sari dewek sareng aya kapi wong pengobane keding Mama Haji Sukanta Dendi Mama Lurah Pranggong Mama Lurah Tawangsari najan dilipur bikelipur tambah lawas tadi pikiran Mama Lurah Pranggong Mama Lurah Tawangsari keding adonie Astaghfirullahaladzim. La ilaha anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Abot temen isun umar dilawani nyucluk karena bang rawat jangkung manilo linggarakan ayunan ramaguru ya iwal Umar pengen nuju ning alas centiki kaya ning lumaku ning Umar sawise ninggalaken Ramaguru Kyai Mansur. Apakah kiyen sing darani perjuangane Umar demi ngebaktiaken segala pangabakti? Apa sing dadi dawuh pangandika? Senajan abot senajan durung Umar dilakoni, ya Allah Gusti Kang Maha Kuasa,
Tis manis plendrang panjenengan kacang enak pisan saucape Mama lurah prangkong Mama lurah tawang sari kang lebih gaul Bunda lebih gaul minangkane wong mundak jaya Sareng kape kebiek gede Mimi eden di wong cabang Ayah eden Alas belendung sing dituju kelawan Isun Umar ora tananalian kedulen-dulen ninggalaken ayunan Rama Guru Kyai Mansur demi tekad nawaitu ia iwal penyebaran syariat ajaran agama Islam ning kene Isun Umar dituntut lamun toh memperjuangaken ya iwal agama kenabian sing bakal nuntut umat manusia ning alam dalan pepadang senajan abot ning sanggane ya Umar sebisa mungkin jalanakan mandat amanating Ramaku demi jihad fi sabilillah swarga kinawiyayu Umar bakal diadapi penyebaran agama Islam ning wilayah Cantike keberhasilan ana ning tangane Umar ya iwal totor alas blendung sing bakal dilakoni dan rawis sarawe kuning kembangi dan mana kepati wasa nakalan nesing ribisa Mama lora pranggong dewe sing ditambah Astagfirullahaladzim paingan Isun blenak ning pemikiran Umar ning sejeroning alas belendung ternyata ada si mengintai keberadaan Isun Umar sebijining jamantara hewan buas marga satwa sing ora bisa bersahabat lawan Isun Umar Bismillahirrahmanirrahim fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli wa ilaihi turja'un Allahu akbar iya satuan wanara mudun sing sedurung wiwitan gedeka kayoman rasa terusik keberadaannya anane Isun Umar ning panggonane iya aja dari pantosan dengan rejek setanganing dalan Bismillahirrahmanirrahim lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar iya bangsa ning asu seling tembalung ning wujude kaya-kayane bener alas kukus ning raga durung ijabah kelawan bangsa ning manusia Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Wantazul yawma ayyuhal mujrimun Allahu akbar
ternyata bangsa ning paragati bajinita guri yang bangsa ni onom sing ora bersahabat lawan Isun Umar gawe pangewan-ewaning panggonane kita Siraya Nusa rasakan terusik atas kadrene Isun Umar ari patokane siraki wis bosen urip kayane maya suarga ginawiayu lamun awakmu estu dadi penghalang ning adepaning Isun Umar Nusa iya duwe ilmu apa duwe jampi apa siranggur-anggurane nantang kelawan bangsane kita Nusa kesempurnaan ihwal deke manusa jalmane kang luwi setan senajan wenang lara oratan wenang pati tapi ihwal kehendake Gusti Allah azza wa jalla aja ngomong kosong lamun iya bener sira kaya konon ayo buktikan Nusa Bismillahirrahmanirrahim la ilaha subhanaka inni kuntum minadz zalimin Allahu akbar iyad laksana ilang ning kertaning bumi silih berganti godaan sing dadi laku lampane Isun Umar astagfirullahaladzim ya ala toba sapa manusane sing wis gawe panas ning tempat salirane ingsun Mas kulane pengen dikawin ning sampean Mas Celingak, celinguk. ada wujud ing suara Kanggo kang lebih gaul ibu lebih gaul sedulur saking muncul community
Batara Wijaya Ora ngerti wong bonjot duwe anak rapi, tapi kepriben kula ora bisa kelalen. Wis lawas hubungane wong bonjot, wis terlanjur segalane. Kang kula isin nok iki pengen dikawin nok iki. Lakon kakang bener eman lan bener harepan sayang ya nok iki. Kula nunggu tanggung jawabe sampean ya nok iki sayang nok iki sing duwe cangkring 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 nok iki awan bengi janji kakang tek anti-anti nok laras ora niat ora pengen luru ganti ya nok laras wong amis nok laras wong amis nok laras Wulan rima kula rela asal laksana najan urip diwayu kula wis pasrah mampan kula kan ngerti nok laras wis duwe laki, tapi kepriben nok laras kula ora bisa kelalen. Wis lawas hubungane wis terlanjur segalane. Kang kula isin kula pengen dikawin. Aduh kakang wis 2 taun lawase kita hubungan. Apa mungkin nok laras bisa urip bebarengan ya nok laras sayang ayo ake rintangane ake alasan duwe anak lan rabi Bunda Elpan sing paling eman Bunda Elpan Bunda Elpan Sing duwe Batara Wijaya Putra Senganing Saudi Bunda Elpan senganing Saudi Rawas Raden Arya Singadani Gering Senganing Saudi wong bonjot lama wong bonjot bener eman lan bener harepan sayang ya wong bonjot kula nunggu tanggung jawabe sampean Matur suwun kang Ingkang Mas Raden Arya wong bonjot community Sing bonjot duwe Batara community Wijaya Putra bonjot community bonjot community bonjot community wong bonjot community ya wong bonjot community lah beli peragat-peragat wong bonjot kesuwun non iya kok gampang